Assalamualaikum bolo. Assalamualaikum bolo. Ngecek kandang bolo. Wedhuse dunjerum bolo. Udan 5 dino bolo. Udan 5 dino mangane kodhong gedang. Iki ngecek kandang posisi dunjerum kabeh ya bolo. Lo jerum kabeh bolo. Alhamdulillah serondok sehat-sehat bolo. Posisi meteng. Etan pisan meteng bolo. Nah meloro ki meteng. Oh tak sepilke. Posisi meteng baru 2 bulanan iki. Iki meteng wis 4 bulan bolo. 4 bulan setengah. Iki wis meteng kabeh bareng-bareng iki bolo. Meteng bareng bolo. Iki salah sing ndek anak barang bolo. Udan-udan bolo. Udan-udan malah wedhuse do meteng bolo. Wedhuse do meteng udan-udan pakan angel. Harga kambing tidak baik-baik saja bolo. Ini kita terus piye nek sing ngene iki. Ini iki lur. Saya peternak nek ora kuat tenan lur. Gledak ngene iki. Sing hancur tetep hancur, sing sugih tetep sugih, sing melarat tetep melarat yo ngene iki lur. Udane meh seminggu. Meh seminggu udan gede banjir bandang pakan angel pakan terak banjir pinggir kali wedhus wae wis dumeteng kabeh ngene iki. Ini lho repot. Didol yo tambah rugi. Ora didol ora ono pakane. Piye to lur lho ngene iki lho. Iki sistem ireng-ireng iki. Kayak sing kulon kaya meteng barang. Iki sistem ireng-ireng do meteng kabeh iki bos. Lho warnane gede-gede. Arek brole-brole iki. Arek brole nek ora ono isine ndak. Wetenge nek ora ono pakane ndak ora sehat ta bos. Iki rasane kaya ngri-ngrien ngene. Ulune nyurik. Banget atise ngene iki. Mangan ora nyaman. Mangane saanane trimane godhong gedang. Nang kewede ya. Iki perkiraan anake siji bolo. Anake siji perkiraane biasane iki 2 mene. Nek anake loro iki 2 mene. Iki anake siji iki. Iki rondok cilik wetenge. Babon. Kae dunjerum kabeh kae. Posisi dunjerum. Posisi jerum iki posisi ya meteng lho meteng gede-gede iki. Wis angel bolos kayak muga-muga dikasih kewarasan iki sing ngri-ngrien iki ya. Posisi ngri-ngrien bola iki bolo. Wetenge telega ndeplong ngene. Iki ulune yo nyurik bolo. Wis muga-muga marilah ditlateni sik. Musim udan wis ngene iki bolo. Sak susah-susahe awake dhewe ngene iki lho. Ning ngene kono-kono jangan sing susah meneh. Sembah bolo terus to kali rene iki. Ora iso nek mikir bolo. Ora
ora iso mikir awak dhewe sing kulon kaya mateng bola arek brole kok barakane iki arek ngenteni dinan bola iki wedhus iki karo wedhus nomor 3 kulon kaya putih kaya lho jerum kayak meteng gede nek kayak anak loro kayak bakale kayak wah ini bungoan ibu merayah pirang-pirang bola wes dhisik bola mengko tak sepilno maneh bola tak sepilno video liya-liyane wedhuse liya-liyane